bagi saya. Nek pengen dandani negara, dandanon awakmu dhewe sih. Betul. Nek pengen jaga negara, jaganen awakmu dhewe sih. Kowe jaga awakmu dhewe, dandani awakmu dhewe padha karo jaga kan dandani negara. Nggih. Para pembunden, para sepuh ingkang satu paling pamawas. Saha betinggitur Bapak Ibu ingkang kula hormati, langkung-langkung dumateng pangarsane Yayasan Pasukti Samstra Nusantara inggih menika ingkang kasarya panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Dani Nartawan SH MH. Para warga wonten ing adicara siang menika pareng kawula badhe nglajengaken menggah arang taman ingkang salajengipun inggih menika rantaman adicara salajengipun sambutan saking ketua panitia Ewontini ingkang kepareng nyarirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Dani Nartawan Sarjana Hukum MH pramila wekdal saha sasana kawula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua, rahayu. Ingkang kawula hormati Eyang Jatikusumo, ingkang insya mangke badhe magelar ringgit ruwatan Eyang Jatikusumo tebih-tebih saking Singosari amargi peduli uri-uri budaya Jawa ingkang adiluhur. Matur sembah nuwun Eyang Jatikusumo. Ugi ingkang kula hormati Ki Pundul Kasanto pinangka sesepuhe Sanggar Punjul Laras ingkang sampun saged sesarengan Yayasan Pasupati Semesta Nusantara ngawontenaken kegiatan ingkang adiluhur menika. Matur sembah nuwun Ki Pundul Kasranto. Ugi ingkang kawula hormati tokoh agama ingkang sampun ketingal kemawon saking jajaran Banser Provinsi Jawa Timur ugi rawuh, jajaran Banser pemerintah kota Surabaya ugi rawuh, dari Forkompimcam diwakili oleh Babin Kamtipmas, dari Babinsanya juga rawuh. Matur nuwun sanget sedaya supatipun. Ugi ingkang kula hormati para sepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang sami rawuh wonten kegiatan ing siang menika. Para rawuh sedaya, monggo ing siang menika kita sesarengan tansah muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Punapa ing siang menika kita sedaya saged rawuh wonten mriki kanthi niat ingkang suci, niat ingkang sae, inggih menika uri-uri budaya kita sedaya. Matur nuwun sanget Eyang Jatikusumo kersanipun nyan pirsa sedaya nggih. Menika acara ruwatan Sukerto tanpa unsur paksaan. Dados menika sukarela ikut serta sebagai peserta nyengkuyung kersa ngantos menapa kemawon kang dados sarana dan prasarana. Dados sarana ingkang wonten ngajeng sedaya menika termasuk nyun sewu kagem transport panjenengan saking peserta sedaya. Untuk peserta sekedar diketahui, Eyang Jatikusumo ini sangat peduli dengan budaya kita. Jadi ini kita bukan nanggap boten
beliaunya kersa ngruwat panjenengan namung gantos bensin kinten-kinten kemawon tole taksih kirang nomo nggih nggih gangsal kirang gangsal nggih sampun pirsa piyambak nggih lajeng nyuwun sewu menapa Yayasan Pasupati kerjasama kalian Sanggar Punjul Laras kok peduli ngawontenaken kegiatan kados makaten ingkang jelas para peserta ugi piantun sepuh ingkang awal ingkang mendampingi peserta mangertos piyambak ritual awal kemawon sungkeman amargi menapa miturut keyakinan kita sedaya bilih nggih ridha Allah wa ridha ini ridane Gusti Allah iku tergantung ridane wong tuwa loro pramila saderengipun dipun ruwat sedaya peserta nyuwun pangapunten wonten piantun sepuh dipun piyambak dene ingkang sampun boten wonten dipun niati kala wau sampun nyuwun pangapunten wonten ahli kubur ingkang sampun dipun tinggalaken ngaten Bapak nggih dados nyuwun sewu menawi wonten ingkang mengkritisi ruwatane nggone wong bento-bento wong bodho-bodho mboten Rama kersanipun sami mangertos bilih dari data pendaftar ruwatan Sukerta yang terdiri dari 28 peserta yang kedah mangertos untuk ijazah ataupun level pendidikan nyun sewu nggih basa kula kula campur apa nggih nggih ijazah yang terendah adalah lulusan SMA lulusan S1 sarjana serata 1 kathah S2 nipun kathah lajeng nyun sewu istimewanipun S3 nipun nggih kathah menika dari sisi jenjang pendidikan dari jenjang profesi nggih matur sanget dari jenjang profesi macam-macam milai ingkang dodolan es lilin dipun pikul wonten nggih ASN wonten TNI Polri wonten praktisi hukum senior nggih wonten ingkang sering tampil wonten skala kasus-kasus nasional mboten perlu kula sebutaken tapi ingkang jelas menika wonten ngajeng kula beliaunya adalah S1, S2, S3-nya UNER mudah-mudahan ini beliaunya nanti segera turun profesornya ngaten omah nyuwun sewu mboten berarti kula mengistimewakan mboten menika sebagai pertondo bilih ajaran budi ajaran luhur menika kedah kados mangaten omah nggih to nggih lajeng kalau ada yang mengkritisi itu musyrik dan sebagainya sak mangke kula nyuwun pirsa ngambil kacamata panjenengan sing asta kacamata sinten wonten nyuwun sewu sarana ingkang wonten ngajeng panjenengan nyananggep menika sebuah kacamata nggih kacamata lajeng dipun anggem plek saderenge nyanagem niki lak namung ketinggal kacamata nggih nek sampun nyanagem kacamatane ketinggal napa mboten ingkang ketinggal adalah wujud ingkang nyan sawang menawi nggih menika istilahipun ketauhidanipun inggih manunggale kawula kalian Gusti kan nggih lah ingkang bento-bento ingkang dipun tingali kacamatane padahal niku sarana kangge ningali kersanipun langkung cetha ngaten mangke nyababar lajeng ingkang boten kalah penting malih kula nyuwun matur nuwun ingkang sanget bilih kegiatan ing siang menika saged laksana karir amargi peran serta sedaya boten namung panitia wonten greget menawi boten wonten sing digregeti nggih persumah napa nggih dados menika saged kados makaten lajeng kersa pirsa Rama bilih Ki Dalang Punjul Kasranto menika sebagai punggawane Sanggar Punjul Laras nggih bayar Sukerto kula piyambak nggih bayar nggih ya dados menika nggih dadi nyuwun sewu kegiatan ingkang saena sedayanipun kedah diawali kanthi niat sae dilampahi kanthi sae insyaallah akhiripun badhe dados kesaenan ngaten sementara ngaten nggih dipun tepangaken kalau kula dereng tepang bolak-balik Yayasan Pasupati Semesta Nusantara pilih nami kula nami Alite Dani Nartawan nami profesi Dr. Andes Haji Dani Nartawan SHMH
di dunia budaya ataupun spiritual kula ditengeri Gus Janaka. Dadi nenten Gus Janaka kula Rama nggih. Rama menika kinten-kinten taksih Radi Imut wonten pundi-pundi taksih kalian dalem, wonten Tugu Pahlawan pertama kalian dalem nggih, wonten Blitar kalian dalem nggih. Sementara ngaten mohon maaf untuk semua peserta, saya ingatkan berkenaan dengan tadi ada pertanyaan dari salah satu peserta, apakah tidak sebaiknya pakaian itu yang melarung adalah panitia? Keparenga kula paring atur bilih mangke potongan rambut menika ingkang nglarung Ki Dalang Eyang Jatikusuma. Kenapa kula kok mboten purun? Panitia mboten purun nglarung pakaian utawi lintunipun dari peserta ingkang sak lintunipun rekmo. Amargi menapa? Ingkang dipun bucal mangke salah satu pakaian ingkang paling celak kalian pribadi panjenengan. Misalnya pakaian dalam menawi menawa mangke ingkang bucal panitia nyun sewu zaman sak manten kathah tukang pelintir nggih tukang pelintir iki lho fitnah iki lho amargi menapa pakaian dalam menika saged dipun damel menapa kemawon dados bukan kok panitia mboten purun mboten justru menika njagi etika nggih kita harus prihatin bahwa saat ini etika diabaikan. Pramila panitia sedayanipun tansah atos-atos Rama, ojo sampai kepelintir amargi niatipun boten lintir nganten Rama nggih. Sementara ngaten jadi untuk peserta agar tahu bahwa nanti pakaian yang dilarung atau dibuang, yang membuang yang melarung adalah peserta sendiri. Hanya saran saya dibuang di air yang mengalir, jangan air yang tidak mengalir. Sementara ngaten ugi saran menawi saged pakaian yang akan dibuang setelah ruwatan sebelum masuk ke rumah induk sudah dibuang terlebih dahulu. Kenapa demikian? Pakaian ingkang sampun dipun ruwat menika nyun sewu kabeh ribete panjenengan dipun simbolaken wonten niku Rama menawi mlebet wonten griya mangke dipun kuwatosaken wonten sesuatu ingkang kirang sae sing kudune dibuat dilarung kok mampir wonten griya ngaten nggih. Sementara ngaten mbok pilih menapa ingkang dipun laksanani ing siang menika wonten kirang langkungipun semata kula pribadi menawi wonten kesaenanipun sedaya saking peparingi Gusti ngaten nggih. Akhiripun wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga panjenengan Bapak Dani pinangka pangarsaning Yayasan Pasopati Semesta Nusantara kepareng badhe nindakaken inggih menika toya saking Sendang Retno Dumilah Putri Eyang Orangga Jegena Bupati ingkang ongkos pindah ingkang mija saking Kitha Madiun sampun kepareng lumaksana pangarsaning panitia ruwatan dipun Bapak Dani Nartawan jumangkah tumuju wonten ing sasana ingkang saperlu badhe nyampur wujudipun toya Perwitasari ingkang mijil saking Sendang Retno Dumilah Putri Eyang Orangga Jegena Bupati ingkang ongkos pindah ijil saking Kitha Madiun kepareng sampun kewareng paripurna nggenipun hanyampun wujudipun Tirta Perwitasari kalajengaken kadang kula werda Dimas Punjul Kasranto ngasta wujudipun toya ingkang mijil saking Patirtan Jalatungga
pramila kunjuk dumateng kadang kula Werda Dimas Punjul Kasranto enggal samekta ing Desa Bedegati emberku sampun wujudipun Tirta Perwitasari saking Patirtan Jalatundha lajeng nggenipun lumaksana kadang Werda Punjul Kasranto kanthi atos-atos lumampahipun paripurna nggenipun nindakaken anyampur wujudipun Tirta ingkang mijil saking Patirtan Jalatundha ing ngrikalenggan sameneika lajengaken panjenenganipun Bapak Kyai Haji Muhammad Jailani Salim ingkang mijil saking Driyareja Gresik kepareng nyarirani piyambak Tirta ingkang saking Sumber Tetek Gempol Pasuruan pramila kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang minangka Kyai Haji Muhammad Jailani Salim mijil saking Driyareja Dia lumaksana tumuju wonten ing sasana angasta wujudipun Tirta ingkang mijil saking Sumber Tetek Gempol Pasuruan makaten ugi sampun kepareng paripurna nindakaken anyampur Tirta Perwitasari duk rikala samanten sumberipun saking Tetek Gempol Pasuruan ingkang sampun dipun pirsani dening para agam wedinipun yang sampun para ingkang badhe nindakaken ruwatan Sukerto ingkang sampun kawis tingkah panjenenganipun Kyai Haji Muhammad Jailani Salim paripurna dipun nindakaken jeji paraga pramila menika munggal sameneika kepareng badhe kalajengaken panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Nurokim MM pramila kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang kawula sebat wonten mriki Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Nurokim ingkang sampun kepareng hangasta dipun Sendang Sitinggil ingkang mijil saking Mojokerto Daya tumuju wonten sasana amundhut wujudipun Tirta Perwitasari ingkang mijil saking Sitinggil Mojokerto Cilampur Cinaruk sedaya Tirta ingkang sampun dipun samekaken nambaya srening panangkelan ing ngrikalenggan sampun sampun paripurna anggenipun anyampur anyarup Tirta Perwitasari sami ajengan ingkang samya amirsani bilih para sampun kepareng anyampur dipun Tirta Perwitasari manjing wonten sasana rinengga mugi ngrikalenggan sampun paripurna kalajengaken panjenenganipun Bapak Ustadz Sofyan Hadi ingkang mijil saking Kitha Gresik ing kono daya tumuju wonten ing sasana mundhut Tirta Kamandanu Pamenang Kediri pramila kunjuk dumateng ingkang kawula sebat panjenenganipun Bapak Ustadz Sofyan Hadi kawula setunggaken mlingginipun wonten wekdal ingkang wirunggan kinten hanyampur hanyarup wujudipun Tirta ingkang mijil saking Sendang Tirta Kamandanu Pamenang Kediri mugi-mugi nindakaken para sampuripun Tirta saged mahanani wananipun para pangarsa miwah minggihipun para sedherek
dari khususipun mangke kang badhe nderek Toyo. Kok taruh seker tadi. Purwatan ing siang menika kalajengaken panjenenganipun Bapak Ustaz Arifin menika Banser Jawa Timur. Ugi kepareng nderek hanyampur dipun tirta ingkang ijel saking Sendang Eyang Kuda Kardono Kedondong Surabaya. Menika kalebet panglima besar panglima besar saking Mojopahit pramila ingkang kangge menika Bapak Ustaz Arifin Banser Jawa Timur nderek mangahi bagya nderek nyembuyung hanyampur tirta Sendang Eyang Kuda Kardono Kedondong Surabaya. Paripurna nggih nindakaken kalajengaken ingkang angka 7 pungkasan badhe katindakaken dipun Bapak Haji Adam menika ugi Banser Surabaya disebut kota Surabaya ingkang kala wau Banser Jawa Timur provinsi sameika dipun Bapak Haji Adam insang nggih menika dados Banser Surabaya. Monggo berikut toyo sumur bukut jerawat pinangka sumber air panggenipun ruwatan wonten ing sabrena. Binamali perlu kawuningan Bapak Ibu menika toyo sumur toyo ingkang ijel saking sumur bukut jerawat pinangka sumber air panggenan damel ruwatan wonten ing sabrena. Makaten sampun kawis tinggal paripurna anggenipun para paraga mliginipun para pangarsane adicara ruwatan wonten ing menika paripurna anggenipun nyampur wujudipun tok sumber ingkang mijil saking 7 sumber dinggo sampun paripurna anggenipun nindakaken jibanagum. Makaten Bapak Ibu para warga ini adicara penuangan air suci sampun kasebatan inggih kangge sapunika kepareng badhe dipun lajengaken inggih menika Lung tinampi tokoh wayang Lung tinampi tokoh wayang menika pratandha ruwatan kepareng badhe dipun lajengaken. Andes Jati Kusuma BSC ingkang mijil saking Malang. Pramila dumateng para kadang pengrawit aranipun wedal sampun tungkap titibatinipun sasampunipun kadang kula Dimas Kasranto masaraken tokoh wayang katampi dinipun Bapak Dr. Andes Haji Dani Nartawan SHMH para memangke dipun iringi kanthi ayak-ayak talu. Pramila kunjuk dumateng para peputihan para bisepuh nyuwun pangestu pinten sami mugi-mugi lampahipun adicara rawatan saged kasebatan kanthi lancar boten wonten alangan satunggal menapa. Monggo Dimas dipun aturaken menika tokoh wayang Dimas Kasranto ingkang sampun parangasta tokoh wayang dipun aturaken panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Dani Nartawan. Mugi kersa ingkang dipun aturaken panjenenganipun Kidalang pun Kanjeng Kiai Pangeran Haryo Kusuma Yudo Profesor Dr. Andes Jati Kusuma BSc pramila wekdal kawula semaken dumateng pangarsanipun inggih menika Yayasan Pasukati Semesta Nusantara. Bapak Ibu para rawuh mekaten menggah aran taman Adisara. Inti wanjinipun panjenengan sekalian
pamirsani kados pundi lampahipun adicara ruwatan sekuta ingkang katindakan dening Nyai Sang Pasopati semesta Nusantara ugi makarya sesarengan kaliyan kadang-kadang unjul laras wonten ing sapunika nderekaken pidalan anggenipun keparang bandhi beber lampan ruwatan sekuta pramila sugeng anggenipun iki sinambi angratos hampir sani tumaipun adicara kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Rahayu Rahayu
Adilahnya apa? Ada dulu. Adilahnya. Ini benar. Ini apa kebakaran? Sementara, kalau pendam sementara. Sementara. Sini ganti kanggo dapur. Ora kaya kan bumi kandangan salin burung haun. Yo jumring sawok. Sinten ingkang dados gunungane kula. Iki menika ingkang kaustarang yang jagat dinoto. Yo sang yang Bathara Guru. Yo sang yang Tunggul Manik. Kadang rakantong sudut sudarikan ini supaya orang Jawa tentang apa kegawan pisang yang kami kontrol yo Bathara Narada